hu hi hu hu weh ah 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 hut hi hu ah ayo bom ho ah ayo oh Leang balaku mati bos terus selamatkan oh wah Antarja menungso sisik maju swatama biangsat Edya belu sirahmu kota jebol tak kamu kowe hei ya hi ha wit ah hi ah oi oh wit lho ambles ning ndi musane metu apa tak uyoi hei iki menungso apa oh Yo, atek le. Ha! Ayo, yo. Tawuran yo. Pujian kowe nek gear motor kowe. Loh, lepas kendali. Lepas tangan.
Ayo, 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus. Royoan Jaya Jatra iki. Katokno budinira sira masti bakal lale sugih kendel Bondowani kuwi peranaan Pandhawa. Ladalah kesmalaning rat leketeking jagat gelah-gelahing bumi panuspening jajilanat sukertaning bawana. Wadya bala Kurawa padha mundura. Aku kang bakal mabgut ana pubuh iki Jaya Jatra. Peranaan Pandhawa 100 bareng ambrus 1000 bareng maju. Lakon tak remet dadi awu kowe. Jebol dadamu. Centus ki watu gilang kowe. Hei. Hei. Hei mati kowe. Hei. Hei.
sonya pratangga windu wiyat ampun lirikku mampang maletik mancolot wih latalah peranaan Pandhawa ora kena sinangga gampang jebule padha anggaduh kasekten kang linuwih Prabu Dewa Pawakasa ka negara Arga Bentar. Aku arep maju ning mang-mang rasane atiku. Aku wedi kalah ana jroning pabaratan. Waduh Rama Panemban Begawan Manik Maninten. Kula nyuwun pangayoman Rama Panemban. Dewa Sukata marang sureng prangudani arum-arum ngendan wengawiyat narada ngepalani Dewa Pawaka mlayu-mlayu krenggosan napasmu dleweran keringetmu ana apa anakku Dewa Pawaka. Waduh Rama Panemban ketingalipun anggen kula gadah sedya anggen kula gadah kepinginan rabi kalian Dewi Lesmanawati gagar wigar tanpa karya Panemban. Lho kok kowe kandha sing kaya mengkono getitik kula mboten saged mujuti bebananipun ing kawitan para Kurawa sami mimpang padha kalah mungsuh jurit kelawan peranaan Pandhawa. Lajeng kula nyawang kekuatan anak-anak Pandhawa, kula giris, kula ajrih Rama Panemban. Lajeng kedah kados pundi prayoginipun Kanjeng Rama Panemban Begawan Manik Maninten. Aja mopo rasamu, aja nglukro sing dadi tekadmu Dewa Pawaka. Mundura sawetara pun Bapa Begawan Manik Maninten kang bakal maju. Peranaan Pandhawa kae durung nate ketanggor kelawan Begawan Manik Maninten. Tak tibani pengabaran ora lumpuh ragane tak guroni batange. Mundura mudar kowe Prananda, mudar musuh bapakmu kowe. Adikku Gatotkaca
Kang Gatut. Oh, Kakang. Gatut Kaca. Lumpuh ragamu. Piye iki wis anggeni? Gatut Kaca kena pekabarane Begawan Manik Maninten. Satemah nglumpruk tanpa daya. Piye le ni? Piye wis anggeni? Apa kudu aku Antasena sing maju nandingi pandhita anyaran kae? Aja, Kakang. Yen ngono ora bakal rampung perkara iki. Pancen pandhita siji kae rada nganeh-anehi. Ing atase Kakang Gatut Kaca kuwi satriya kondhang kaunang-unang, satriya kang sekti mandraguna, otot kawat balung wesi. Nanging bareng ketiban pengabarane Begawan Manik Maninten nglumpruk kaya dilolosi otot bebayune. Banjur prayogane piye wis anggeni? Ngene ya, Kang. Becik Kakang Gatut gawanen mundur luwih dhisik. Aku bakal munggah ana kahyangan. Gugat marang para dewa. Kenang apa kok Brahmana utawa Pandhita sing duweni watak angkara murka kok diwenehi kasekten sing menjila. Dewa ora adil. Dewa ora adil. Dewa ora adil. Aku melu wis ngene. Mangancur laku ning angin gugur hagraning arga gur-gur nita kakiri-kiri ora kang pragambita perang kuwi ora mung nganggo akal ning ya kudu nganggo akal. Yen wis anggeni maju ngadepi Begawan Manik Maninten ora wurunga nasibe wis anggeni ya padha kelawan Kakang Gatut Kaca. Ya, aku mundur ora ateges aku kalah. Ning aku bakal munggah ana kahyangan. Gugat mring para Jawata. Ing atase Brahmana sing duweni hambek nista budi candala. Lah kok diwenehi kadigdayan sing ngedapi-dapi. Dewa, aku sing teka. Ora mikir Pandhawa, aku sing teka.
Ae pandam sumulung amadang itra pasare yan ngenani wadana katon remu-remu kalingan ngangkrangan sang dyah manah engkung sumungkem guling sang kakung rerepa alon wuwu sira babo nyanyi eman-eman maneman eman berantik branto yayu lun tadah runtik inggih pranaan Pandhawa kowe padha ngucireng pupuh sakwise Gatotkaca tak tibani pengabaran pranaan Pandhawa liyane padha umpetan ora ana sing jedul ora ana sing ngetok ngiras pantes aku bakal neter urip mbuktekake yen jagat iki ana regemane Begawan Manik Maninten. He Pandhawa, kowe ana ngendi Pandhawa? Anak-anakmu wis kasor yuda musuh tanding lawan Begawan Manik Maninten pendhita saka ngatas angin. Ayo Pandhawa ketemu kelawan Begawan Manik Maninten kelakon sampurnake nyawamu Pandhawa.
donganing kunglir wuwu sing pinipanca ing nitik saka busanane iki wujuding brahmana utawa pandhita sapa peparapmu panemban jagone para Kurawa peparapku begawan manik maninten saka pratapan ngatas angin bali takon jenengmu sapa heh Janaka lho kok wis ngerti karo jenengku lho kamangka aku ngawur ning bener aduh kadung ra tak udoni padake nomor togel wae Janaka ana paran kowe wong Pandhawa dina sakmengko manuta kowe tak pateni manuta dina iki kowe ndak perjaya peranakan Pandhawa wis kasil ndak kalahake malah ponakanmu si Gatotkaca bisa tak gawe lumpuh ragane Pandhita Murang Tata Majawa kepara ngarsa leganing atimu kelakon dadi intiping neraka jahanam kowe jebule kowe Janaka duweni kasekten kang linuwih ya
kowe ora kena sinangga enteng. Ya. Begawan Manik Maninten ora bakal mundur sejangkah. Begawan Manik Maninten ora bakal gigrik wuluku salombo. Maju ngejak pirang dina adene kowe Janaka. Ketiban pengabarane Begawan Manik Maninten ora lumpuh, tak sembah hidridran kowe. Kowe Janaka, ngadeka kowe Arjuna. Enteng kapuk kasektenmu. Ayo budya kowe. Jare kowe kondange satriya lelananging jagat lancuring Madyapada. Tak enteni tangimu he Janaka. Saknyatane kunjang seret rimangun mung kermana luri rinendra muni rinendra kirakan rasa tangi arsi ane Om awik nam hastu nama Sidim. Sidi sekaring buwana langgeng. Wis anggeni baya ana parigawe apa kuluk. Sira sowan ana ing kahyangan alang-alang kumidir marak mangarsa marang panjenengan ulun yang padha winenang. Kaki wenang tuwuh pitakon sajroning atine wis anggeni. Tuwuh tandha pitakon atiku kaki wenang ing ngatasé kaki wenang kuwi tetungguling para Jawata, tetungguling para dewa. Nanging sebab apa mung perkara lelakone wisanggeni wae dadak mitambuh. Ya jagat Dewa Bathara Wasesi neng Bathara jagat. Ya to ya yen to pun ulun mbok keparengake batang utawa bedhek marang kersa kita. Yektine kita mung kepengin mutah kelawan para Jawata jaragan sediamu bakal njaluk baline negara Ngastina sayekti ana pacoban ya kuwi jagone para Kurawa pandhita saka pertapan ngatas angin apeparep Begawan Manik Maninten wisanggeni sumurupa apan kabeh mau gaweaning para Jawata merga apa? Merga yen kita wisanggeni bakal njaluk baline Praja Ngastina tan wurunga bakal gawe wirang para dewa.
Sebab Baratayuda bakal cabar, Baratayuda bakal wurung. Mongko Baratayuda Jaya binangun wis ginaris kelawan para dewa wiwit Pandhawa Kurawa durung gumelar aning jagat. Baratayuda wis tinulis ana panguwasaning para Jawata. Mongko yen kita nggih mangsa nggelak wanci sayekti kita bakal memirang kawibawaning para dewa Wisanggeni. Nanging Kaki Wenang, nanging kepriye Wisanggeni? Apa ya mung mandheg tekan semono anggonku kepengin ngaturke dharma bektiku marang pepunden Pandhawa Wisanggeni. Sumurupa dharma bekti kang bisa kita aturake marang pepundenmu Pandhawa besok sadurunge perang Baratayuda kawiwitan. Ya kuwi kanthi sarana hanyernake Betari Durga lan Bathara Kala kang dadi lambanging angkara murka. Pancen wis kinodrat ing jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa. Batari Durga lan Bathara Kala besok patine ana tanganmu. Kaki Wenang piye? Batari Durga lan Bathara Kala mono wujuding Jawata utawa dewa. Kira-kira apa Wisanggeni kuwagang hanyernake Kaki Wenang? Wisanggeni, lelakon iki dadi pancatan jeneng kita bakal sun paringi kanugrahan wujuding pusaka kang pinastan Gada Inten. Pusaka mau dadi simboling wahyu kasatriyan amarga ing besuke bakal kinarya amrunah satrumurka nyernake Batari Durga lan Bathara Kala. Enggal tampanana empakna panca indriyamu kanugrahan kang awujud Gada Inten iki mau lho. Wahyuning Allah Kiyo dumilah mangolah ilmu bangkit ngaturake panuwun awit kanugrahan kang wis Kaki Wenang turunake marang Wisanggeni ya Kaki Wenang wujuding pusaka Gada Inten kang dadi simboling wahyu kasatriyan. Mara gage Wisanggeni Mara gage baliya ana Madyapada tulungana kadangmu utawa sedulurmu si Gatotkaca kang lagi nandhang raga kang lagi nandhang lumpuh awit saka pengabaraning Begawan Manik-Maninten awit kanugrahan kang wujude Gada Inten mau kena kanggo sarana siji nyirnake angkara murka loro paring tamba marang pawongan kang duweni bebuden kang luhur sarta sirnakna memalaring jagat kang disarirani dening Begawan Manik-Maninten pandhita nyaran saka ngatas angin kae njaluk tambahing pangestu ya Kaki Wenang pangestuku marang Wisanggeni gumraja kaya banyu sedudha muga-muga lebda ing karya Wisanggeni.
sinupmaya winahya ing ngasepi piye wisanggeni oleh-olehmu gugat aning kahyangan Kakang Antarja piye aku bablas madhep marang kahyangan alang-alang gumitur ana ngarsaning kaki wenang ya kaki asih prana kaki wenang paring dawuh mbok menawa baline negara Ngastina tetep ana lelakon Baratayuda Jaya binangun besok nanging aku diparingi pusaka utawa kanugrahan wujude gada inten Kinarya amrunah satumurka wujuding Batari Durga lan Bathara Kala besok sadurunge perang Baratayuda Jaya binangun dumadi Kakang banjur nasibe Yayi Gatotkaca iki kepriye wisanggeni aja kuwatir Kakang ndak grayange ragane Kakang Gatut muga daya pangaribawane kanugrahan gada inten bisa anyembuh kasarasan Satriya linuwe kang maradi mring kautaman ing banget panarimaku wisanggeni wis paring usada marang kakangmu Gatotkaca wis aja matur nuwun karo aku matur nuwun karo Gusti kang murbeng dumadi ya Kakang Gatut wisanggeni mung kinarya pancatan wisanggeni banjur begawan manik maninten kae kepriye nasibe apa kira-kira kasektene pandhita anyaran kae apa pancen wis ora ana kang bisa nandingi aja kuwatir Kakang Antarja wisanggeni kang bakal tumandang Sang Harjuna esmunira kamanungsan ing Kyai Semar iki bapakku Kanjeng Rama Janaka kok nglumpruk tanpa daya Kyai Kanjeng Rama bibar tanding tiyasa kaliyan begawan manik maninten jagonipun para Kurawa Pandhita anyaran kala wau ngedalaken aji-ajinipun ngedalaken pengabaranipun wekasan Rama Paduka Bapak Paduka lumpuh kados dilolosi otot bebayune tak usadane Kyai wisanggeni kang wis timbul kowe bubar saka ngendi wae nang iya Kanjeng Rama bubar wae aku anyadong tumurun ing kanugrahan gada inten saka Sang Hyang Wenang kanugrahan gada inten iki mau dadi simboling mahyu kasatriyan niatku kang becik bakal njabel praja Ngastina tinemune jebul durung bisa
amarga baline negara Ngastina kudu tinempuh sarana Baratayuda jaya binangun Kanjeng Rama. Syukur bagi jumurung yen to wisanggeni wis antuk kanugrahan dimen saya ngatonake dharma bektimu marang pepundhenmu Pandhawa Pandhita anyar katon kang peparab begawan manik maninten kaisirnakna ndak kepruk wujuding gada inten mbuh dadi apa? Tampuk Bathara Guru jebule. Semareka den prayitna Esmunira ririh eka balik ing jebule kowe Guru bola bali bola kowe gawe rusuh aning Madyapada wis penak-penak manggon ana kayangan Suralaya kok dadak mudhun gawe ontran-ontran layak wiwit sore mripatku kaya dipulut liyane do turu nek Semar apa turu mangsane apa wong liya mbok apusi kenek nek Semar ora kenek liyane padha turu nek Semar ora kenek iya Kyai iya Kakang Semar piye aja kleru panampamu yo Kyai nggonku asarira Brahmana mungkin arya neter marang anteping tekad wisanggeni lan kanggo pancatan pedhaking gada inten kang dadi simboling wahyu kasatriyan marang momonganmu si wisanggeni. Oh ngono? Iya. Kabeh mau pancen wis dadi kudrate gandeng kanugrahan wis tumurun luwih dhisik ndak pamit bali marang kayangan Suralaya ya Kakang. Ya matur nuwun ya. Mbah, wah wis anggene putuku. Niyata larata sakehing Gudha Sagara kula. Yen atanamu tosa sang Sri Ratu iki sing jenenge Prabu Dewa Pawaka tinemune jebul Kanjeng Eyang Bathara Brahma. Iya putuku bocah bagus.
pun eyang mung kinarya lelantaran tumurun ing kanugrahan. Kanugrahan godo inten mau besoke bakal dadi pusakamu. Kinarya hanyirnakake Bathari Durga lan Bathara Kala. Sadurunge Baratayuda Jaya binangun dumadi wisanggeni. Iya Kanjeng Eyang. Dawuhe kaki wenang mau uga kaya mangkono. Nanging ana pitakon sing kececer, pitakon kang ganjel ana atine wisanggeni. Lho, babakan apa kula? Kenang apa wisanggeni bakal asung dharma bekti marang pepunden Pandhawa wae? Kok dadak sadurunge Baratayuda Jaya binangun? Apa putumu iki ora bisa ngatonke jiwa kasatriyane nalikane perang gedhe Baratayuda Jaya binangun besok Kanjeng Eyang? Wah, wisanggeni putuku bocah bagus, putuku bocah sigit, putuku bocah jentara. Janjanipun Eyang ora mentala kandha babakan iki marang jeneng kita nanging pancen kodrate kudu kaya mangkono. Jeneng kita wisanggeni cekak cukupe besok ora bakal menangi wujuding perang gedhe Baratayuda Jaya binangun kuwi mau kulup. Lho, kok ngono? Iya, wis aja dirembug. Kang Baku, kita putuku wisanggeni tetep dadi patuladan tumrap para satriya tarunaning negara liyane. Tetep tumindak becik anempuh dalan kang rahayu. Lan hanjaga marang guyub lan rukuning para kawula ya kula.